Amin niki ayatipun ingkang diucapaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersedekahlah kepada anak yatim piatu. Lah niku Kanjeng Nabi ingkang ngongkon. Tapi selama niki kula kalih panjenengan tertipu. Sampean kula dektrin jamaah iki bayaran, lek gak kon bayar gak manfaat. Moko panjenengan sugihan kula. Omah kula loteng, motor kula lebih teko setunggal, anak kula lebih setunggal, enggak ada sepeda motor kiambek. Padahal kenyataanipun panjenengan mboten gadah diparingaken kula. Lah niku nggih, moko mboten manfaat. Kula sing nerami nggih benjing di tedih dateng Allah pertanggungjawaban. Ngakal-ngakali panjenengan nggih sedekah mboten enten amalih. Maka diayatakan syariat tarekat hakikat makrifat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan lebih bersedekah kepada anak yatim piatu. Lah niku nggih atas panjenengan niku leres niku Kanjeng Nabi ingkang ngengken. Lah lek enten arek yatim piatu alit niku nggih termasuk diceritakan melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Kanjeng Nabi niku ngwakal. Krana mboten enten angsal kasih sayang. Dugi tiang sepai setunggal sing pejah Bapak Irien nggih. Bapak Irien. Mongko nakal lah niku. Tapi Kanjeng Nabi pun dienas datang Allah pun dituliskan bahwa beliau calon nabi, calon rasul. Nggih nakale nggih kados biasa. Tapi lek kita niki enten gadah tanggi lare yatim, menawi yatim piatu, menawi yatim tok niku otomatis lare niki sebelum jadi yatim niku wau nggih hidupe biasa-biasa mawon. Tapi setelah meninggal salah satu orang tuanya niki wau ngwakal baik dari perkataane mbok seneng meso baik maupun nulis-nulisan sing rada jorok-jorok menika krana napa dipikirane aku kok gak kaya kanca-kancaku. Lah niku disusul ibune bapake kerja ngoten akhire lare niki wau krana tasih alit nggih nglampiasaken nggih rada nakal menika baik dari ucapannya maupun dari perilakunya. Mboten napa-napa niku lek saged sampean celuk, oh arek iku nakal yatim gak wis. Lah niku nggih. Aja ngono, niku lare yatim piatu kurang kasih sayang sampean celuk cara ilmune kene nduk kene le. Ayo makan bareng kalian lek menawi tuwa putrane sampean nggih sampean karo mase karo mbake lek menawi niku putra putri sampean tuwon lari yatim niku wau nggih sampean celuk monggo Mas monggo nduk kene nduk sampean kandhani sampean jak ngoten. Lah niku ganjarane ngageng sampean daripada sampean paringaken tiang-tiang sing kados kula sia-sia kabeh. Lah niku nggih monggo kula bertahun-tahun ngeten iki mboten ngrubah perilaku kula tambah jahat tambah rekayasa ngakal-ngakali panjenengan. Ayo ngaji rene istiqomah ben minggu urunan ben minggu nggawa kotak sego paling titik 5 10 nggih enak lemu kula. Tapi kula ditedhi pertanggungjawaban benjing ten lebete kuburan pun jelas disiksa dateng Allah. Lah niku mongko panjenengan sakniki imani yakini serahkan dateng Allah lek enten lare yatim model napa mawon babah dulure sugih babah lare niku wau nggih rada ucapane kasar babah ya napa tetep sampean sayangi sampean kasihi nggih pun sampai diaru-aru ngoten menika pun maklum krana dalam pemikiran juga niki wau mboten kados lintu-lintune. Dadosipun panjenengan niki mboten sia-sia kersane lek sedekah ten pundi-pundi menika tetep intine ten lare yatim piatu. Pun gedhi mawon pun dalu cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.